Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Lailatul Ramadhana Eksani saking kelas 11 nomor absen 19. Sekar maca padandang kula laras ledra pathet sanga. Rama nem lamun sira angge guru kaki hamilia manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kang roh ing uga kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.